Wong lanang ki nek digawe mangkel lho, nekat lho. Kekuatanmu sepira? Kaya apa ora nyawang? Kulon gunung. Kidul segara. Wetan kae genah kepalang alas. Oh, mongko nek ngene kuwi tak oyak mlebu sawah tak candak pepetke galengan sut. Tobat, kula nyuwun pangapunten kula bon sedaget ngampahi bareng mene. Kowe nek ora gelem apa kelakon Begawan Durna gunake cara kasar, kowe tak rada mari peksa tobat. Piyambakipun badhe ngrada mari peksa kaliyan kula Raden, kula sumanggaken Raden, kula mlajar. Lah wong tuwa kok kaya ngono to.